losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness. The anxious and panic. The infinite vastness of all that is blackness. We'll be right back.
Nalika Pulau Jawa masih muda, suwung among alas gung liwang liwung. Nalika kabudayan peradaban durung kaudi, nalika ana carita dewa-dewa kang nguasai jagat kanthi panguwasa mutlak, ana salah sawijining dewa ingkar kang dumati saka panjalmaning Raja Siluman Bajul Putih. Nguasani tlatah Jawa ing wewengkon Medang Kamolan. Karep badhok daging manungsa dewata cengkar sang raja kanibal. Ing perangan jagat lor kulon ana sawijining raja pandhita saka negara Surati ing tlatah Hindi. Mangun topo nggayuh rahayuning bawana agung. Nedya hambasta angkara murkaning bumi kang sinandang dening sang raja kanibal. Mancorong tejane manter saksada lanang gedhene. Sayekti satriya pindhita muda pinilih dewa. Sang Ratu Adil, Sang Prabu Soko. Yo Empu Sangkala, yo Sang Ajiko Soko. Hang Jawa, Mardika, Jawa Bima. Oh,
aja beraya-beraya. Iya. Janji lho, sapa wae sing dipilih dene lelaki Prabu saka iki? Liyane ora kena meri, liyane kudu nrimo lan giliran. Iya. Wes yo. Ayo enggal mung kasih jiji bahan lelaki Sang Topo. Ayo Sang Topo. Sang Topo. Anak Prabu Soko wengak mau kore ninggal bungu ulun sang hyang anggajali nindyo medarake wisik marang kita lho sembah hampu tak tompo lho pangis turun wai tanpa nono sangat angin hampu di romo kulo mangerti yo menawa ngrembakaning angkara murka ing lemahing bumi kurbeng langit kudu enggal disirep jejibahan agung lan abot iki dening para dewa dipasrahake marang kowe nggih ngelingi marang mantenging panembahmu uring kasektenmu lan sira sanyata satriya muda pinilih kang bangkit nguasani lan kuwasa ngendih ubaling hawa panapson buktine sirora pasrah godaning asmoro dohono lajeng keparenging para jawata kula kedah tumindak kados pundi kula waktu kalungan dina iki ing perangan bumi sisih kidul wetan ana raja kanibal kang tegese karep mangsa ing sapopadaning tumitah telatah kono sinebut Jawa Dwipa penere ing negara Medang Kamulan dina iki uga sira lan abdimus kloron dora lan sembada budhala hanya Jawa tumpesan angkar murkaning dewata cengkar dewa kang ingkar saka marganing kautaman sesinglana brahmana lan wiwit dina iki sira marapa Empu Sangkala wonten timbalan cowok gusti
ingsun entes wae nampa wangsit saka Rama Pukulun yang anggojan ing sajroning samadhi iki mau. Dene wangsit kang dumeling ya iku supaya jeneng ingsun lan sira sekloron anget Jawa tegese lumawat kula kang aran Jawa. Perlune ya iku brasto angkara murka lan dandani pranatan lan kabudayan kang rusak utawa kang durung tumata dura lan sira sembodo. Kuwi wit dina iki ingsun tilar keprabon negara Surati lan silih asma Empu Sangkala. Kaperangipun bidal dinten menapa Gusti? Kaparenga apate nyawisaken sedaya kabetahan ingkang katelaken wonten ing margi mangke Gusti. Ora perlu sembodo. Secukupe wae. Mengerti yo. Menawa lakune dhewe mengko bakal kajangkung dening para dewa. Wis, ayo dan toto-toto budal tumuju Pulau Jawa. Suwe kula ajaraken Gusti. Pilih, opus di badokan, heh? Ampun, Kiai. Badokan apa? Dapur-dapur yang mau. Tadi sumpiah kumayamu. Badok api, Kiai. Serai kena kepuk watu. Gilar ambiar. Getihe kelapa kop. Badok celeng, Kiai. Kula sabuke kawabian. Polane kula dureki. Lalapane gedhe kecubung. Camilane klabang di PP. Enak tenan, Kyai. Lang gelang. Tak buat ikut mau kok suntruk prabuanmu. Lutsek prenanmu. Sajane si bakal lembuk andakke. Mikir apa wele, yang nyangemo masa pendelak, pendelik. Katiwasan, Kiai. Tiwasan, Kiai. Sangkemu yang ceto yang kondo. Gak tiba-tiba ini, ku. Kupengkon medang kamu lan mriki sampun sepi menungso. Ikan tasya ambegar, podo minggat ngungsi, sebab ajrih. Ina jeng di dahar kaya ini. Kenyong muhit, dek telek! Bawaianmu dong apa, he? Buruan kesongan ini pelayu. Utakmu bentar gombal kok, he? Weh, sebuah becaramu, manusia-manusia ini pekel. Lebuah ini kerangkeng, dati badokanku. Dan domingat kena, malah pating lorok. Ini kok sekon boleh menungso kiyang ini ki gak bingung wong tok boleh mandi ki kira kok kaya takoni Rang-rang,
dagingnya. Apa sih yang akan lo ngalih? Mandi kenapa? Kena ke balung, maturnya juga bisa. Kena ke daging, maturnya juga dendeng. Kena ke lemak, itu ya kurang ngerti. Tobing,
Beng. Kapan to kowe iki? Yen tak takoni, tak kongkong. Ora nganggo semaumu kuwi lho. Sabar, Mbok. Mbok koyo mbayumu iki. Meneng nang ringkat kletan dan gawe. Wis tokno wae, Mbok. Bocah siji kuwi pancen paling pinter nyengkake patine wong tuwa. Aja meneh sih, Mbok. Sing aku wae jumbleng. Mbok, Mbok. Sing pidhato kon sami rampung lho, Ro. Monggo lho nak ajeng sami nyambung. Anak kurang ajar tenan ya kowe iki. Kurang ajar piye to, Mbok? Ngene-ngene iki aku ya anake si Mbok. Malah ngece yang dikandani. Mbok, nek ngono kuwi karepmu, tinggalan wewe maradimu. Ayo, Mbok. Titen ono yen ono apa-apa, aku karo si Mbok rak tanggung. Rak tanggung ya rak tanggung. Tanggung dhewe to ya. Aku iki biyen mesti dinomerke loro. Kok gue yang gak baik kok kowe. Eh, kowe kuwi bocah cilik ditresnani malah mbejijat. Simbok kuwi wis kelangan bapak mergo dipangan karo dewa ta cengkar. Aja nganti simbok kelangan meneh. Watakmu kuwi lho kaya ngono. Mbok sing iso ndedewa sargane wong tuwa. Wes to wes. Mbok aja padha udrek ngono lho. Kowe kabeh iki sedulur. Rungokno lho, Ken. Kowe iki tak gadang-gadang bisa mikul dhuwur. Mendem jero jenenge wong tuwa. Ya senajan, kowe iki mung cah wedok, Nduk. Ngerti ya rasane atine bokmu iki. Thank you.
ku sinten. Lan, saking pundi asale. Lah kok ora wani lawan prajurite Sang Dewata Cengkar. Jenengku Empu Sangkala. Lan wong loro iki murid. Aku Dura, Nyai. Jenengku Sembodo, Nyai. Sak temene aku iki Pandhita kabur kanginan tanpa tempo. Nah, Nyai kuwi sapa? Kepiye sujarahe kok nganti bisa dicekel marang prajurit mau? Jeneng kula Sagopi Empu. Menika lare-lare kula. Jeneng kula Margiyati Empu. Nek kula niken raras Empu, anake simbok sing paling digedhingi dhewe. Bola-bali cah gendrung, mbok eling lelakon ana dalan mau. Jan-jane kuwi sing nyebabake kowe arep saka patrangmu kuwi sing kaya bocah cilik. Wis to. Sing wis yo wis. Besok meneh sing wasito. Lan kebak pangati-ati. Tak kandhani. Jenengane wong tuwa kuwi ora ana kang geting marang anake dhewe. Drungokke kuwi, Nduk. Nggih, Mbok. Jenengane wong tuwa kuwi yo bakal tresno marang anake. Ibarate macan. Sak galak-galake macan kaya ngono ora bakal tegel mangan gogore dhewe. Semono uga simbokmu ora bakal tegel keting marang anake dhewe. Ngerti? Nggih, Bu. Ya wis, tutukno maneh ceritamu, Nyai. Kula nggih, jane cudhut sangat gagah cah loro niki. Ngaten lho, Mpu. Prajurit-prajurit niku wau. Prajurite Sang Dewata Cengkar saking tatah Medang Kamulan. Dewata Cengkar niku panguwasa. Ning senenge niku mangani wong. Sing dipangan nggih kawulane dhewe. Mula kawula medang niku pun telas niku. Sing tasih urip nggih. Melayu supaya mboten dicekel terus dibadok kados kula simbok kali niki mungsi ndelik duking mriki papan sing paling aman nggih mriki dadi pandelikane tiyang kathah malah kejaya bapak niku dipangan kalian Dewata Cengkar niku nggih lha yo apa ora ana sing wani marang Dewata Cengkar mboten wonten niku lha wong Dewata Cengkar niku sekti tanpa tanding tor kejemeniku mboten ngukur Mpu yen mengkono aku arep budal menyang Medang Kamulan kanggo ngelingake Sang Dewata Cengkar tuduhno aku bali aku nang Mpu pengen tau mohon sawu Sang Mpu menawi panjenengan badhe mriku niku namung ajeng setor nyawa opo ora apa-apa aku ora wedi pati uripe manusa kuwi sejatine ya wis ana sing ngatur wis ana sing garisake ya iku Sang Panguwasa aku ya wis muga-muga wae aku bisa nyirep angkara murkane Dewata Cengkar. Duro Sembodo. Kula Gusti. Aku arep budal menyang Medang Kamulan kanggo netepi wangsit kang dimeliki. Yo iku nyirep angkara murkaning Dewata Cengkar. Duro. Kowe nderek aku lakuku tumuju Medang Kamulan. Lan kuwi sira sebut. Dalgat Gusti. Kowe tak percaya reksa keselamatane wong-wong sing ana kene. Ayo mono.
nono mangkang sih ono gladenen ilmu kanuragan lan ojo lali sebarno piwulang luhur kanggo gayuh kamulyaning donya lan swarga. Ijih Gusti Prabu, supaya anggone aku mlebu menyang Medang Kamulan ora ndadekke kawigaten kang luwih. Prayogine pusaka iki tak tinggal kene. Sembodo. Kula di tampanan. Jaganen. Reksanen kaya nyawanira dhewe. Ning welingku sembodo. Aja pisan-pisan pusaka iki kok pasrahno sapa wae. Kajaba ingsun pribadi kang teko mugi. Ngerti? Mugi-mugi kula saged ngestakaken dawuh panjenengan Gusti. Kula badhe jagi pusaka menika lampungi disang kula piyambak. Kowe sing tenang di yen sanggup ngomong sanggup ora nggih tak ora kepanggih. Iya Kakang. Aja kuwatir. Kakang uga sing pinter anggene nateni Sang Prabu Kakang. Iya beres. Sebetulnya kula nyai ini aku arep gal menyang Medang Kamulan kanggo netepi vaksin. Aku nyuwun pamit sih mugi-mugi pandonga tansah ngiringi aku. Sebab kula dirapet Gusti. Ngantos sekala sakarepmu. Jangan sok iki. Bang punya petik-petik motong, paten ini dibodohkanku. Yo, apa kowe? Wih, sopo iku? Lah niki tiange wae iki. Hus, sedo meneng to, Bang. Apa aku salah krungu? Tenan ta bagus. Leres Sang Dewata. Kula sowan mriki badhe nyarawidhaaken gesang dados dhaharipun Sang Dewata. Sak duwe sak loro tak badhok. Kowe dhisik ngaku sapa jenengmu lan saka ngendi asalmu? Nami Yangko Empung Sangkulo. Lan wingking menika siswa ingkang nami Durung. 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 Berhasil. Sak temene kula menika panika kabur kangenan. Saking patah ler siler tebih saking menawi Sang Dewata Cengkar praos badhe dahar
daging ngompok kulo tanggung boten kraos tuku sato hari lam ini. Mokal, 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 langeng ya searapmu. Biasanya aku tidak pati ini ngelindur mau ngorat dulu. Soko seneng hatiku, tak duruin abadok, kuen di panjalu apa? Mesti bakal turuti. Dan ngelindur. Matur nuwun. Kula boten badhe nyuwun punapa-punapa. Ampun. Kula nyuwun badhe nyuwun sikting. Sikting iki. Sikting. Apa mung kuburan yo. Gua pilih seng di, malah orang tak kira rong meter. Anangik, sitik kampus. Sami kalian panjangi besar. Ikan lo bentuk kulit kok. Hehehe. Mau sepele. Dang, kain. Pilihan ditengen di. Ananging syaratipun kedah sang Dewata Cengkar piyambak ingkang ngubur. Mboyo kene tok kere destarmu. Ngubur kene. Bawa Bajokanku sang siluman rojo bajul putih wis pancen yang kowe wis dinaris sirno saka tlatah Jawa kene iki ana sing ngambil makke patine tengkak mboten sampun kulo sedaya malah seneng kan ajeng derek sampun. Prabu Soko, wiwit dina iki kita wun winisuda jumeneng Narendra ing Medang Kamolan. Nata uripe kawula Jawa rembakake kabudayan kang luwih duwe tatanan. Lan sejuluka Prabu Aji Soko. Kanggo pangeling-eling saka dina kalungguhan iki kapitung taun siji Soko. Marang si sembuh lan kusangkan
Atus boyong si Sembodo lan pusakane dijak. Sendika Gusti, katerange pun patek kula pamit. Ya. Anak Prabu Romo, kepriye kok nganti kita kekilapan? Dupek darbe panguwasa kita lali marang janji-janjimu, marang kawulamu dhewe. Kepriye kita iku? Apa jeneng kita lali marang watak isi doro kang kurang jujur lansok goro banjur eleng-elengin olehmu dewe marang si Sembodo nalika kita bakal budal menyang medang kene. Wani kowe marang aku.
Yowis, yang ngono aku mung sak dembok ladeni kakak. Awakmu sing miwiti. Bapun tembu, aku mengantar tembu. Sabar bu. Yowis, menang kok. Gak enak lagi kena sebesok aku, gak mau anak kemana aku. Bakal tak rebut kan dulu besok. Yang ngono kakak, aku go siap jogo pusaka iki. Apa sih bakal kejadian? Bakal tak awan. Kurang tok tak nandang marang aku. Nggih. This is not a Christmas, this is not a Christmas.
just a boy. Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young. Thank you.